Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lari-lari kelas tunggal. Alhamdulillah, kepanggih malih kalian misrini. Wonten ing wucalan kebudayaan Jawa. Nggih lari-lari, kala wingi pelajaranipun sampun rampung nggih. Terakhir wonten tembung kriya. Nah, sak menika wonten ing materi pertemuan kaping gangsal welas utawa 15 lari-lari badi review. Nggih menika wonten kebudayaan Jawa kelas 1, lari-lari wonten review inggih menika pelajaran tentang ngerteni kewan. Nah, mangke lari-lari tugasipun wonten ing pertemuan tanggal 19 sampai 23 nggih ngantos 23 April menika wonten review pembelajaran tentang ngerteni kewan. Nah, sak mangke lari-lari menika pun waos utawa diwaca perintahe. Perintahe ya kuwi menehi warna. Menehi warna endi sing trep karo katerangan. Umpamane nomor 1. Nomor 1. Iki misale nggih kewan sikil papat umpamane utawa kewan sing iso mabur misalnya dipilih mangke. Lah misale sing iso mabur sing endi diwenehi warna nggih. Misale wedhus apa kupu-kupu sing iso mabur kuwi. Nah, mangke sing diwenehi warna sing jawabane sing bener. Ngaten nggih. Nah, menika lajeng kewan sikil papat menika ana gambar banyak kali gambar kelinci. Nah, sing sikile papat sing pundi? Berarti mangke diwarnai. Napa sing bebek banyak, napa sing kelinci sing diwarnai sing jawabanipun nggih, sing sikil papat sing endi sing diwenehi warna. Menika kangge WS tanggal 19 nganti 23. Nah, sing kaping kalih worksheet kaben tanggal 26 ngantos 30 bocah-bocah mewarnai wayang kuno kawan. Nggih, nek wonten wingi sampun mewarnai Petro, sak menika lare-lare mewarnai menika siji Bagong, loro Gareng. Iki anggenipun mewarnai bebas. Monggo badhe mewarnai sesuai keinginan. Mau warnanya apa saja silahkan. Yang penting diberi warna yang rapi, nggih, rapi. Kemudian tajam warnanya, jangan pelit ngasih warnanya ya, yang tajam yang bagus. Dan saking srini nggih menika pertemuan kaping 14 lan nyun sewu pertemuan kaping 15 lan pertemuan kaping 16 nggih. Menika kaping 15 wonten review ngerteni kewan, kaping 16 wonten mewarnai Bagong lan Gareng. Ngaten saking srini cekap kelas tunggal video misrini kangge pertemuan 15 dan 16. Ngaten nggih, misrini akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.